pundi Bu, kakek nyarutang kawula. Heh. Urip saiki ki angel yo Lisa. Aku ki wis gelem bantu. Gelem nyileke duitku kanggo kowe. Lah nek saiki macet, terus aku mangan apa to, Bu? Arep utang wae, janjine mula-mula. Ngomongnya daki-daki. Biasa. Usahakan nyutinah, Bu. Usahakan nyutinah, Bu. Lah sampe saya aku sapa? Kowe. Kowe tak kabeh ya, barang daganganmu semalane kene. Hah? Apa perlu? Kuwi utangmu sing ora luas-luas kuwi. Tak omongke karo sak pasar. Heh. Ya ampun toh, Bu. Kula isin. Ini aku duwe isin barang ana. Lah saiki ndi? Ayo bayar. Bayar. Heh. Nek iso bayar. Yo kepaksa aku. Loh, barang daganganmu. Ora peduli sampeyan korek nanggo tok. Salahe utang nek bayar. Iki catet ngene. Ya, yo bayar iki yo kena omah. Iki ra kabeh kabeh. Salahe utang nek bayar sing nang berak iki. Nggih. Sampun. Sampun, Bu. Panjenengan nggih boten saged kaya ngoten lho, Bu. Jejering priyayi agung kajeng panjenengan kok kepindhahipun kaya Brahmacora. Lho, kenapa ora iso? Lha dhewe utang karo aku. Iki lho, ana bicara utang karo Nggih, Bu, nggih. Kula sampun mangertos. Ning, caranipun lek busumi anak dene niku mboten bener, Bu. Hah? Piye? Ora bener. Ora bener saka piye? Hah? Kene tak adeni. Ora bener saka piye, Nek? Lah wong dhewe wae utang ora iso bayar utange. Apa aku kudu meneng wae? Ngono. Rumoke. Omonganmu ngabake kuping ya. Sampeyan iki karep apa? Arep dadai. Nggih mboten to, Bu. Kula sademo niku mau ngelengke busumian. Menawi cara-caranipun busumian niku mboten bener, Bu. Oh, ngono. Sampeyan duwe cara sempane bener. Yo. Sampeyan tak kadani yo. Utange Tina karo Lisa iki mestine wis lunas lho. Lah nanging ndi? Anak-anak mlaku terus. Yo kepriye? Lah aku kudu kepriye? Apa sampeyan iku ora ngerti kahananku? Heh? Nggih kula ngertos, Bu. Wangsulipun busumian nggih ngertos to. Kawontenanipun Lisa kaliyan Tina. Tina utang kalian panjenengan niku amargi kepepet, Bu. Larene Tina, wedal menika sakit lan mlebeten griya sakit. Dene Lisa niku kapusan kalian langgananipun. Kula niku pitados to, Bu. Piyambake saestu badhe bayar. Leres kan jikane unicorn iku, Bu. Nyuwun sewu nek kula dhewe urun rembug. Pangaken nami kula Turah. Salah setunggal rencange Yutina. Kula tepang Yutina kaliyan Lisa. Saestu ingkang sae, Bu. Ugi sregep pados ato. Kan kula ugi ngertos kok yen piyambake niku sampun nyapake ato kangge utange marang busumian. Gitu yuk. Nggih, Bu. Nanging nyewa semanten. Piyambake kepepet. Kejadian rapotipun ingkang lare. Lagi bayar tugas SPP sesampun 3 bulan, Bu. Lah bukti sanesipun Yutina nggih boten mlayu to saking sampean. Nggih to, Bu. Lah apa sampean iki wani nanggung? Heh? Kula ingkang nanggung, Bu. Lah nek rasa meneh, aku kudu kepiye? Kula kok pitados yen piyambake gadah utang, rasamun kewajibane kangge nyaur to, Bu. Ning akhirat mangke, sinten ingkang utang, lan sinten ingkang nyukani utang, mesti badhe diitung. Lah terus kapan iki? Kapan? Anane barang lho, ora pae kok.
bayar, Bu. Pun. Lah kok tenang kuwi? Hah? Inggih, Bu, tenang, Bu, saestu. Ya wes. Sampean iki pulang yang sepah sing saged kula cepeng lho omongane. Matur sembah nuwun nggih, Bu. Bilih kula kalian Yumion dipun percaya kalian Bu Sumian. Ya wes. Kowe tawane waktu seminggu meneh yo. Nanging iki samukaksan. Dene sampe mleset. Apa meneh kowe kudu mlayu? Wes. Nanti barangmu. Tak ambung ya. Bu Sumian, Apa meneh? matur nuwun nggih, Bu. Rak. Wes ayo. Aja nangis. Mongko li sampeyan nangis lho yu. Mas semua lho. Lan mene karo awake dhewe. Tapi gue pernah yu. Wes ayo. Aja nangis. Ilen karo bayi lanjut ning omah yu. Wes ana wes. Ojo koyo cah cilik ngono to. Aku iki paling ora tegel nek delok wong nangis. Wes to. Matur nuwun ya Yumion. Baturah. Ise. Aku ise yu. Ise banget. Yudi nangis sing karo sapa to? Aku isen karo sampean, Mbak. Lha kok mesti sampean ngrewangi aku. Mongko sampean iku duduk sapa-sapaku. Yutina iki wis tanggep sedulurku dhewe. Iki wis sepatute to nek aku bantu sampean. Lisa, apa meneh parkir? Nek aku bisa ya tak bantu to yu. Wis to. Yo kuwi sing jenenge urip, nah. Kudune tulung tinulung. Ora bisa wong urip kok sapa sira sapa ingsun. Enak. Wong urip ning donya kuwi yo paribasane mung mampir ngombe. Mek kaya ngapa tindak polahe manungsa? Paling-paling jugane yo ning kuburan to. Wis to. Aku ki ngerti kok nek wektu kuwi lagi kepepet, lagi butuh duit kanggo nebus anakmu. Nanging ki yo nah, ojo nganti kowe utang karo sing jenenge lintah darat. Anakane ki lho nah, bisa nyekek gulu. Bener kowe kandhemu Yumion. Ning pas